Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun sugeng pepanggen malih kaliyan kula. Mriki kados satet ingkang sampun kula badhe ngaturaken sekar maca pat. Dene sekar maca pat ingkang badhe kawula aturaken inggih menika sekar maca pat sinom pamberat laras lindro pathet sanga nerasaken sinom ingkang sampun kula aturaken wonten ing pada setunggal dumugi pada 6. Dene ing wekdal sakmenika kula badhe ngaturaken saking pada 7 dumugi pada 12. Sugeng midhangetaken. Becik eleng lan waspada yen to momong putra aja demen muja nuruti remening ati becik samyoten eleng prayitna ing tindak tanduk Allah becik tinulat pakar tilan tutur becik yen tinulat dadya jalma kang utama nika wau ingkang sampun kula aturaken inggih menika pada ingkang kaping 7. Salajengipun pada ingkang kaping 8. Mridadya janma utama becik tinuntun witalet anut piwulang agama kang lumaku saben hari bisa myan tata krama tuladane bapa piyung
handayani mring putra tembe dewasa. Katen Sekar Sinom Pamberat Slendro Sanga sampun kula aturaken dumugi pada 8 salajengipun samenika badhe kula waosaken kanthi tanpa lagu murid cetha saged dipun menapa mangertosi dening para pamirsa tuwin para pamirsa sedaya. Pada 7 becik eling lan waspada yen to momong putra alit aja demen muja hawa nuruti remening ati becik samya deneling prayitna ing tindak tanduk ala becik tinulat pakarti lan tutur becik yen tinulat dadiya jalma kang utama. Salajengipun pada 8 mrih dadiya jalma utama becik tinuntun wit alit anut piwulang agama kang lumaku saben ari bisa miyang tata krami tuladhane bapa biyong kulina saben dina mring brayat srawunge becik handayani mring putra tembe diwasa. Menika wau pada 7 tuwin pada 8. Salajengipun badhe kula sekaraken inggih menika pada 9. Sugeng midhangetaken. Waton 5 amri cecek ing urip kapisan aran siyaga lire sumadya ngadepi apa paringe Gusti ala becik bener luput pindha kang aran rito tegese samadya tampi ten tarima wong urip amung sadarma. Menika wau pada 9. Salajengipun pada 11. Lamun urip murakoso wajib tumrap wong urip andung terus budi
Anjalari katekan ingkang den setya mekaten padha sanga tuwin padha sedasa sampun kula sekaraken murid cetha badhe kula waosaken kanthi Joan padha sanga wewaton 5 perkara amrih jejegi ngawurip kapisan aran siyaga lire sumadya ngadepi apa paringe Gusti ala becik bener luput pindho kang aran ridho tegese sumadya tampi den tarima wong urip amung sadrema menika padha sanga salajengipun padha sedasa lamun uripmu rekoso wajib tumrape wong urip andunga terus budidaya ing margi kang den lilani tinuntun kitab suci mrih tan luput nggonmu nyuwun mring Allah kang kuwasa Allah Gusti paring margi anjalari katekan ingkang den sedya mekaten sampun kula waosaken kanthi Joan dene salajengipun badhe kula terasaken inggih menika padha 11 dumugi padha 12 sugeng midhangetaken kaping trimulat salira tegese amawas diri eling saking kang ololan damel runtik mre ora ambaleni ketonana nggonmu luput ping 4 nyopat prakara tegese enggal mungkasi laku citra sarata tumindak kang ala salajengipun padha 12 apa maneh kang maksiat prayoga sira sing kiri tindak tanduk kang prasaja not pranatan budi
becik tunduk dawuh agama ing tembe mrih datan luput gesang amangya bekjo tur kalis bendu ilahi kaping 5 tawakal Allah pangeran. Mekaten para sutresna budaya pada 11 tuwin pada 12 sampun kula aturaken kanthi kasekaraken salajengipun badhe kula waos kanthi ijoan murid cetha pada 11 kaping 3 mulat salira tegese amawas diri eling sakehing tumindak kang ala lan damel runtik mrih nora ambaleni getunana nggonmu luput ping 4 nyupet prakara tegese enggal mungkasi laku cidra sarta tumindak kang ala menika wau pada 11 salajengipun pada 12 apa maneh kang maksiat prayoga sira singkiri tindak tanduk kang prasaja nut pranatan budi becik cunduk dawuh agami ing tembe mrih datan luput gesang amangya bejo tur kalis bendu ilahi kaping 5 tawakal Allah pangeran. Katen menika wau para sutresna budaya Sekar Sinom Pamberat Laras Lindro Pathesanga sampun kula aturaken bilih anggen kawula nyekaraken Sekar Macapat menika kathah lepatipun lan kathah klintah-klintunipun boten namung kula nyuwun agunging samudra pangasami billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.